sing saya suruh kon melung urip kur gawe bingung oh ae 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 bingung oi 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 lo sabdane sandurung gak tekan yen gunung saurip ing alam dunya becane sesaban urip kudu eling lan waspada. Gawe bingung oh Banjar Patoman ngaring wong bagus kasih tekane malang-malang kelingan
tambah bengong siji loro telu papat lima enam pitung rakyat pada kuat pembangunan terus maju kaya gedane tempelane wis ngatan balik ngolon apa sediane kelakon Iya, satu pengumuman buat adik Iqbal berusia 8 tahun ditunggu bapaknya di depan masjid. Balik bal, balik bal. Buat adik kita yang namanya Iqbal ditunggu di depan masjid. Ditunggu bapaknya. Ayo balik bal.
kadangku dhewe lama gedung jero banyune mili menang sote atine bular baler ya mas ya lah ya mas sing marai mau sapa eling-eling wong eling bali ya maning
bingung janur gunung sakulon banjar patoman katingaren kang bagus kasik tekani katingaren kang bagus kasik tekani iming-iming aku duwe rati Mariana sane lagi sapa bisa puro karo goyong jaluk bayar 120 kewo jaran-jaran cilik cilik umbake banyu jaran-jaran cilik cilik umbake banyu manggut oh manggut kae jaran-jaran cilik cilik samplangan cilik doma cincing aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak jaran cilik cilik umbake banyu jaran cilik cilik umbake banyu jaran-jaran cilik cilik camplangan riyo jorogen doma cincing aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak jarane mas jaran cilik cilik umbake banyu jaran mas jaran cilik cilik umbake banyu manggut oh manggut kae jaran-jaran cilik riyo camplangan riyo jorogen doma cincing aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak jaran ayo mas arane belok jaran cilik cilik arane belok mangkut bangkot ketanan si jaran cilik rio soderona rio soplangana temakitin aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak banget ayo jaran
cilik katon setrali mangkut tak anteni ora bali riyo Sampangan Rio cara kena mati tingadu enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak enak banget wis apa mas nih Mane maning pemuda pudaan jadi impian pemuda pujaan jadi bayangan ayo mas Dino kelingan ringan same kelingan ringan same pemuda pujaan jadi rebutan pemuda pujaan zaman maju pemuda pujaan manis kemuyung duku terbayang matane duku terbayang semai pemuda pujaan jadi rebutan ayo yen beli ketemu seminggu hatiku rindu perasaan gemetar seluruh tubuh yen beli ketemu seminggu hatiku rindu perasaan gemetar seluruh tubuh ya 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 Kamu bangun diri. Iqbal udah ketemu belum? Wes. Bang Sarone ngelek kok. Oke. Jam 11 kurang seperempat. Kasih suwe kok. Jadi betul jam 4. Wong bencong ge meditan kan. Apa sih? Kita boleh panik.
Ceritane. Itu arah pemuda, wis tua. Kono lek jere. Andi adelomot temorono anggir sedelak bae dole aduh dole adelomot temorono anggir sedelak bae biyong aduh biyong kelambatan poron senajan putri wau sesane sejujukan dole aduh dole ande lombok temorona ngir sedelah bae abang maning ora lunture sing ijo lunture putih bocah maning orang loyora sing duwe bojo goleti maning dole aduh dole ati lomut temorona ngir sedelak bae anak putri sing nggawa gawe klanthing kuning iku kang dadi asmane piyong aduh piyong kalabotan poron senajan ayu sesane seyoyo kangkang penonton harap minggir jangan Oh ya, terlalu ke depan tua
ceritane wayang Ramayana ing negara Halangketiraja Ratu Buta Rahwana Raja kawe keket nyolong Dewi Sinta Anoman sikate putih sowan paman Sinta dijemuli konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi getih Ladalah ngeleke diobong diobong Takak bilang wae Kadang jamblang Oma gedek Kabeh dadi arah Kasamuka Gerang-gerang iya ya iya wae ya iya wae iya wae ya iya iya wae ya ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalangketiraja Ratu Buta Rahwana Raja kamek
Wanita tolong turun geser ke anak-anak. Ngalam dunia. Panitia minta tolong. Ya larama tinggal Suruh geser kawan-kawan. sama. Mikul suka tintul. Panitia. Kadung Tolong kawan-kawan turun geser. Kotul. Turi rawan kulintang kembang muyanti kurandangan goleti sing eman maning kones yola kones gandas luasa solae lunggu sila hura hura Pancasila dasar negara. Sayur pecel lembayung pahit rasane. Kala wudu wong demen kurgo tambal putu. Ya mas ya lah ya mas sing marai mau sapa. Bayeme kuning-kuning ayeme lagi disane ane ngabung alang-alang bisa jege wong lanang gede karawe ya mas ya lah ya
ya ya ya ayo kenis mengkene bolar baleran ya mas gandes luasa solae eling-eling wong eling bali yo manding bejane sisa panurima lanus padang. Ya, selamat datang buat keluarga besar EKBL juga MSB Satria Manunggal Budaya. AE juga selamat datang buat Sekar Haji Saka. AE